Demit sing kenduren. Wis nang iki, Mang. 5 paling, Pak. 5. Ya wis, mau 5. Yip dadah ya gitu. Malah mikir juga. Iki mau aku pas Mas Sami diundangi Mang. Alah ngenteni sik aku ngono. Nang mana? Pipine wis tulis kadung godhong iki, godhong esuk nek. Bumbune tak campur. Apa godhong esuk nek. Iku nggih. Iki aku derek kelas doyo nggih. Iki kelas uni tambah panas tuh kula Pak Yatimin sak keluarga rakyat sekata yayasan dipun ambung derek kathah menika wilujengan. Inton sekosti dumateng para leluhuripun dengan sambut sumare kaping kalih malam 27 kaping 3 Ariyadin mugi-mugi punapa panuwunipun Pak Yatimin sak keluarga gedhalah ijabana lan asala tambah pangestu derek kula kang pinaraon mriki sedaya. Nggih menika Pak Yatimin sak keluarga ngambeng sekosti lam sari caos garmi mikring kang dipun caosi jumenengipun Kanjeng Nabi panutan utawi Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah jelasan garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali milasaya dipun peteni dipun suwuni sapandonga wilujeng wilujeng Pak Yatimin sak keluarga anggenipun pinton sekosti dumateng para leluhuripun sedayan sampun sumare sampun ngantos wonten alang setunggal punapa dipun kabehane dipastu derek kelangan sepuh miwahi kanem sedaya nggih pertama kadhat malih pisang stato punika caos bekti kan bodhe Fatimah teh bodhe Fatimah Fatimah pun para leluhuripun Pak Yatimin sak keluarga nalika gesang ngantos mantuk wonten dalan dipun kawasi pikantuk kagem mugi-mugi imanipun para leluhur saged dejek langgeng mantep-mantep sampun ngantos mayang mentolah wilujeng wiwit ngandhap terus sapenginggilipun lan dipun tambani dipastu derek kula kang pinaraon mriki sedaya. Nggih. Utama kajat malih sekul kilam sari caos dan lemtri kang dipun kawasi dinten 7 pekenan gangsal miji dinten Senin kliwon ingkang damel kinten sekul dumateng para leluhuripun dengan